Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Kabudayan Channel. Jangan lupa saya selalu mengingatkan kepada pamirsa, teman-teman semua, untuk selalu mensupport channel saya, yaitu Kabudayan Channel. Boleh di like, komen, dan subscribe supaya kalian tidak ketinggalan video-video dari Kabudayan Channel. Oke, pemirsa semua, pemirsa sedoyo. Teng mriki kula badhe mereview wayang kula. Salah satunya yaitu wayang yang belum lama saya apa? Saya miliki. Nah, ini wayangnya, guys. Tan samara pamoring sukma sinakmaya winahya ing asepe. Nah. Koleksi Kabudayan Channel, Prabu Duryudana, Prabu Joko Pitono, Prabu Kurupati Kurowendra, Drestarastratmojo Gendari Suto, dan masih banyak lagi nama-nama dari Prabu Duryudana ini. Nah, ini wayangnya. Ini tatanya sudah diplong, terbuat dari duplek, kapitnya udah bagus. Nah, ini tadinya putihan badannya, cuman saya brom sendiri pakai cat akrilik. Saya oles sampai 3 kali sampai bagiannya merata. Nah, ini bahan duplek Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ini adalah Atmojoendra atau putra dari Prabu Destrorastro atau Prabu Destorastro. Prabu Destorastro itu termasuk sedulure Pandu Dewanata. Ini patutan kalih Dewi Gendari. Ini memiliki anak 100, memiliki saudara 100 dalam lakon Kurawa lahir, ya toh. Destorastro ini istrinya hamil sehingga lahirnya wujudnya sak kepelan daging. Lahir wujudnya kepelan daging. Destorastro isin, anak ratu kok wujudnya sak kepelan daging, ngoten ta. Akhirnya ditepang karo Prabu Destarastra, das jadi Kurawa 100. Mungkin ada sanggit yang lain. Nah, Prabu Duryudana ini sing paling barep. Barep itu anak pertama. Ini termasuk golongannya Kurowo. Golongane Kurowo. Ini sebenarnya wayangnya gagah. Nah, wayangnya gagah. Cuman bentukannya bokongan. Walaupun ada yang wondo Duryudono jangkaan. Iki ratu gagah, pemimpin gagah, ning ora ketok gagahe. Soalnya bokongan. Kecuali kaya ini. Seperti Raden ini. Nah, ini kalau jangkaan seperti ini kan gagah. Nah, jangkaan kakinya. Nah, ini kan bokongan. Sebenarnya wayang gagah ning ora ketok gagah. Raja atau pemimpin gagah ning ora ketok gagah. Prabu Duryudono ini memiliki istri, yaitu putra dari Mandoroko, anake Prabu Salya, ya kuwi Dewi Banuwati. Nurunke anak kalih Dewi Dursilawati, Lesmana Mandra Kumara kalian Dewi Dursilawati. Nah, ini kalau digambarkan di pewayangan termasuk ratu atau raja sing angkara murka. Soale ini Prabu Duryudana iki nglungguhi kerajaan sing dudu duweke. Cara-carane kuwi wong mangan gula, ya ta. Gula niku kan legi, beso legi diuntal sak lodonge. Iku Prabu Duryudana. Ini sangat benci sekali dengan Pandhawa. Prabu Duryudana iki raja sing ora tau gelem mudhun, tidak mau turun di kalangan wong cilik. Ini cuman cara Jawane iki gur manut omongane patihe. Ya kuwi Patih Sengkuni. Ku nek didangu, "Paman Patih, pripun pawartose kawula alit praja negara Ngastina?" "Nening ingger kawula praja negara Ngastina samya remen, samya seneng, samya kuncara, samya bagas waras sedonten." Dadi gur manut omongane Patih Sengkuni, padahal sing dirasakne wong-wong Ngastina kuwi ditindes karo Prabu Duryudana. Pajak mundak, ya ta, bensin mundak, ya ta, bahkan plastik sing nggo wadah ginastel, plastik boyo, plastik kabeh kuwi ya mundak lho. Piye? Karena dia tidak mau, Prabu Duryudana ini tidak mau turun di kalangane wong cilik. Nah, ini juga termasuk salah satu tokoh sing ndadekke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Iki Prabu Duryudana. Ketika lakon Kresna Duta ini udah dielingke karo pepunden-pepundene kayata Resi Bisma, Durna, kalih Prabu Salya supaya kon balekke praja negara Ngastina neng Pandhawa. Ben apa? Ben Bratayuda ora dadi. Sebenarnya dalam sanggit, salah satu sanggit ini sudah memberikan. kepada Prabu Kresna. Nggih. Kula badhe menehaken mangsulaken negara Ngastina Ngendraprasta sak jajahipun dumateng para kadang kula Pandhawa. Tapi Sengkuni metu njaba ya ta. Pradul karo Gendari. Gendari kan ibune, akhire ibune mara. Wong negara gedhe kok gur diwenehne kuwi tok. Akhire iki malik tingal, omongane mencla-mencle ngukui negara Ngastina Ngendraprasta. Negara Ngastina kena direbut karo Pandhawa yen to wis gumlethak kuwandaning Duryudana. Singkat cerita, Bratayuda dadi. Nah, suatu saat Kurawa sampun seda, wis mati kabeh, kari nyisake Prabu Duryudana tanding karo Raden Werkudara. Adu gada sampai akhirnya Prabu Duryudana gugur di tangan Raden Werkudara. Ini silsilah dari Prabu Duryudana. Sedikit yang saya mengetahui cerita dari Prabu Duryudana. Mungkin ada versi yang lain, silahkan monggo. Bisa komen di kolom komentar. Oke. Mungkin konten hari ini itu saja dari Kabudayan Channel. Jangan lupa selalu like, komen, dan subscribe channel saya supaya kalian tidak ketinggalan video-video dari saya. Dari saya cukupi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.